Bismillahirrahmanirrahim. Amatara nata ora ningali sira fa'ataba kepriye maidu sapa Allah Ibrahim alaihissalam ing Nabi Ibrahim alaihissalam fi du'aihi ing dalem dongane Nabi Ibrahim al mujrimina ngatasi wong-wong kang duraka bilhalaki kelawan binasa. Nabi Ibrahim suatu kali mendoakan berdoa agar orang-orang yang durhaka itu celaka, binasa. Dan kemudian Allah menegurnya. Gusti Allah menegurnya. Wa kaifa tabalan kepriye maidu sapa Allah Musa Nabi Musa fi amri Qaruna ing dalem urusane Qarun. Faqala mengko ngendika sapa Allah Istaghosa njaluk tulung sapa Qarun bika kelawan sira Musa njaluk tulung bika kelawan sira sapa Qarun falam tuhizhu mongko ora nulungi sirahu ing Qarun fawa izzati mongko demi kemuliaan ingsun Allah la istaghosa lamun njaluk tulung sapa Qarun bika kelawan ingsun la agostuhu mongko yekti nulungi sapa ingsun ing Qarun wa afautu lan ngapura sapa ingsun anhu saing Qarun. Jadi Qarun itu dia itu kan ditelan bumi. Jadi Qarun ini satu kali mencoba memfitnah Nabi Musa dengan seorang perempuan. Perempuan ini sudah dibayar untuk memfitnah, tapi pada saat dikonfrontasi ternyata perempuan ini lalu sadar, kemudian mengaku bahwa dia dibayar oleh Qarun untuk memfitnah. Nabi Musa marah sekali dan kemudian minta kepada Allah untuk membalaskan perbuatan Qarun itu. Dan Gusti Allah memberi Nabi Musa kekuasaan atas bumi. Aku memberimu kekuasaan atas bumi. Dia akan menurut kepadamu. Terserah kamu suruh apa saja. Lalu Nabi Musa memerintahkan bumi untuk menelan Qarun. Untuk menelan Qarun dan anak buahnya. Nah, ketika sudah sampai ke leher, Qarun ditelan bumi sampai ke leher, dia teriak-teriak minta tolong kepada Nabi Musa, yang dimintai tolong Nabi Musa. Nabi Musa tetap tidak bergeming, membiarkan Qarun mati ditelan bumi. Nah, itulah maka Gusti Allah menegurnya. Kamu ini bagaimana? Qarun teriak-teriak minta tolong kepadamu tapi kamu tidak menolongnya. Demi kekuasaanku Allah, demi kemuliaan Allah, apabila Qarun minta tolong kepadaku, aku pasti akan menolongnya dan mengampuninya. Wa kaifalan kepriya tabama itu sapa Allah Yunus alaihissalam Nabi Yunus alaihissalam fi sya'ni qaumi dalam tingkai kaume. Jadi ini menggambarkan bagaimana Allah ya, dengan kejahatan Qarun yang luar biasa, bukan cuma sekali itu. Qarun ini ingkar kepada Nabi Musa sejak lama. Toh Allah mengatakan kalau Qarun minta tolong kepada Allah dan maka Allah akan menolongnya dan mengampuninya. Orang seperti Qarun. Wa kaifa atabalan kepriyama itu sapa Allah Yunus alaihissalam Nabi Yunus alaihissalam fi sya'ni qaumi dalam tingkah kaum Nabi Yunus. Ya. Nabi Yunus dicela oleh Allah terkait dengan kaumnya. Piye ngendikane Gusti Allah? Ya, bi annaka kelawan oleh mencela bi annaka kelawan dawuh annaka sedune sira iku tahzanu susah sira ala sajaratin ing atase wit
min yaktinin saking apa labu waloh ambat tuha kang nukulake sapa ingsun Allah ha ing uwit fi saatin dalam sesaat wa aibas tuhalan gawe garing sapa ingsun Allah ha ing uwit fi saatin dalam saat liyane wala tahzalan ora susah sira ala mi'ati alfin ing atase 100.000 au yaziduna utawa punjul 100.000 wong kaum Nabi Yunus au yaziduna utawa punjul sangka 100.000. Nabi Yunus ini ketika dimuntahkan oleh ikan paus di tepi pantai itu dalam keadaan sudah kurus kering karena 40 hari di dalam perut ikan paus itu. Kemudian Allah menumbuhkan labu, pohon labu. Sehingga Nabi Yunus bisa memakan buahnya dan lalu datang seekor kambing yang bisa diperas susunya untuk diminum oleh Nabi Yunus. Nah setelah makan labu minum susu kambing itu Nabi Yunus tertidur. Nah begitu bangun ternyata labunya sudah mengering. Pohon labu itu ternyata mengering, kering gitu aja, mati. Dan kambing yang tadi diperas susunya udah pergi, nggak ada. Sehingga Nabi Yunus susah, waduh gimana ini makanan ini. Yang ada cuma ini kok, nggak ada. Sekarang nggak ada, makan apa nanti? Nah, kemudian dicela oleh Gusti Allah, kamu ini susah hanya karena kehilangan pohon labu. Tapi kamu tidak prihatin dengan umat 100.000 orang lebih umatmu yang kamu tinggal minggat hanya karena jengkel, tidak kamu selamatkan dengan dakwahmu. Kemudian Nabi Yunus diperintahkan untuk kembali ke kaumnya dan ternyata kaumnya memang sudah insaf, insaf dan diampuni oleh Gusti Allah. Ya, maka di sini dikatakan summa kaifa nuli kepriye qabila nampa sapa Allah uzrahum ing alasane kaum Nabi Yunus. Ya wa sarrafa lan nginggoake azabahu ing azabe Allah al-azima kang agung anhum saing kaum badama adallahum ing dalam sause gawe sasar sapa Allahum ing kaum Nabi Yunus ini kemudian insaf dan beriman sehingga mereka terhindar dari Allah menghindarkan mereka dari azabnya. Summa kaifa atabanul kepriye maitu sapa Allah sayyidul mursalin sallallahu alaihi wasallam wa ala ali ajmain ing bendarane para rasul yaiku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala ali ajmain fima ing dalam barang ruya kang den riwayatake apa ma yaiku ana ustune Kanjeng Nabi kudakhola mlebu sapa Kanjeng Nabi mimbabi Bani Syaibah saking lawang Bani Syaibah. Ini salah satu pintu untuk memasuki Masjidil Haram. Itu ada pintu Bani Syaibah. Ada babu Bani Syaibah, ada babu Salam ya. Nah, Kanjeng Nabi ini masuk dari pintu Bani Syaibah. Masuk Ka'bah, masuk ke Masjidil Haram dari pintu Bani Syaibah ini. Faro'a mongko mirsani sapa Kanjeng Nabi kauman ing sekumpulan wong, sawijining kaum yadhakuna padha guyu-guyu sapa kaum. Guyu ning masjid. Bar guyon apa guyu-guyu.
Faqala ngendika sapa Kanjeng Nabi, lima tadhakuna, krana apa tadhakuna padha guyu sira kabeh. La arakum ya moh ningali ingsun ing sira kabeh tadhakuna padha guyu sira kabeh. Aduh, aku ora seneng roh kowe padha guyu. Jadi Nabi masuk ke Masjidil Haram lewat pintu Bani Saibah dan di situ mendapati ada sekumpulan orang tertawa-tawa. Kanjeng Nabi kemudian menegur mereka, kalian ada apa kalian ketawa-ketawa ini? Aku tidak suka lihat kalian ketawa-ketawa begitu. Ya, aku tidak mau lagi melihat kalian ketawa-ketawa begitu. Ya. Nah, hatta idza kana sehingga nalikane ana sapa Kanjeng Nabi ku indal Hajar Aswad tetep ing dalam sanding Hajar Aswad. Roja'a mengko bali sapa Kanjeng Nabi ilaihim maring kaum maring kumpulan orang yang tertawa-tawa tadi al-qahqara kelawan mundur ya melaku mundur ya Kanjeng Nabi masuk menegur orang tawa-tawa itu terus menuju ke Ka'bah ketika sampai di dekat Hajar Aswad lalu balik sambil mundur-mundur balik lagi sambil mundur-mundur. Wa qala lan ngendika sapa Kanjeng Nabi ja'ani nekane ingsun sapa Jibril malaikat Jibril faqala mongko ngendika sapa malaikat Jibril ya Muhammadu wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam innallaha ta'ala sunna Allah taala iku yaqulu dawuh sapa Allah taala laka maring panjenengan dawuh Allah taala lam lima tuqannitu ya lima tuqannitu krana apa gawe putus asa sira Muhammad sallallahu alaihi wasallam ibadi ing pira-pira kawula ingsun gawe putus asa min rahmati saking rahmat ingsun ya nabi nyritakno sira ibadi ing pira-pira kawula ingsun ani ing sedune ingsun Gusti Allah iku ana ya ingsun iku al-ghafuru zat kang maha ngapura ar-rahim tur maha welas ya. Kenapa Malaikat Jibril menyampaikan firman Allah, pesan dari Allah kepada Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wahai Muhammad, ini firman Allah pada Kanjeng Nabi, kenapa engkau membuat putus asa hamba-hambaku? Jangan begitu, sampaikan kepada mereka bahwa aku Allah adalah zat yang maha pengampun dan maha penyayang. Wa za tawiqiku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Kanjeng Nabi Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaqulu kang ngendika sapa Kanjeng Nabi lillahi lallahu yakti utahe Gusti Allah iku arhamu luweh welas bil abdi kelawan kawula al mukmini kang mukmin minal walidati tinimbang mbok asyafiqati kang welas biwaladiha kelawan anak mbok. Sesungguh Allah itu lebih sayang kepada hambanya yang mukmin daripada seorang ibu yang penuh kasih sayang menyayangi anaknya. Allah lebih-lebih lagi sayangnya. Wa fil khabaril masyhur lan dalam hadis kang masyhur an Nabi sallallahu alaihi wasallam saya kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam inna lillahi ta'ala mi'ata rahmatin setune iku tetep kagungane Allah taala mi'ata rahmatin 100 rahmat. Fawahidatun mongko tawi siji minha saing rahmat saing 100 rahmat qasamaha bagi sapa Allah ha ing siji ha ing wahidah benal jinni dalam antarane jin wal insilan menungso wal baimi lan kewan-kewan fabiya mong kelawan rahmat siji ku ya taghotofuna padha welas-welasan sapa jin menungso kewan babilan kelawan rahmat siji ya tarohamuna padha asi-asian sapa jin menungso kewan wa dakhor lan nyimpen sapa Allah minha saking rahmat tis'atan wa tis'ina ing 99
li nafsihi kedue awak dhewe Allah liyarhama supaya yen to melasi sapa Allah biya kelawan 99 melasi ibadahu ing kawula-kawulane Allah yaumul qiyamati ing dalam dina kiamat. Dawuh Kanjeng Nabi. Sesungguhnya Allah memiliki 100 rahmah. Nah, satu di antara 100 rahmah itu dibagikan kepada semua jin, manusia dan hewan-hewan. Dan dengan satu rahmah itulah makhluk-makhluk ini saling berbelas kasihan satu sama lain, saling menyayangi satu sama lain. Yang 99 rahmah ini disimpan sendiri oleh Allah bagi dirinya sendiri untuk merahmati hamba-hambanya nanti di hari kiamat. Jadi walaupun kita mendengar gambaran-gambaran yang menakutkan tentang hari kiamat, ya, di sini ada hadis yang memberi kita pengharapan bahwa Allah masih menyisakan 99 dari 100 rahmatnya untuk nanti merahmati kita, mengasihani kita di hari kiamat. Wa qad ataka lan krana teman-teman wis maringake sapa Allah ing sira minar rahmatil wahidati saing rahmat siji kullahadil ataya ing sekabehane ikilah pira-pira peparing al-karimati kang mulya al-azizati kang ya mulya min ma'rifatihi saking kenal Gusti Allah subhanahu wa suci Allah wal kauna maringake wal kauna lan maringake ing sira ing ana keberadaan kalian, keberadaanmu min hadzil ummati setengah saking ikilah umat almarhumati kang den welasi ma'a ma'rifati sunnati sertane ngerti sunnah wal jamaati lan jamaah, bahwa kita sekarang menjadi bagian dari golongan ahlus sunnah wal jamaah. Ini adalah anugerah Allah dari rahmat yang cuma satu itu tadi, satu dari 100 itu. Ila sairima tumeka maring sakwene barang ladai kang tetep ing dalam sanding ira minan ni'ami bayane saking pira-pira nikmat az-zahirati kang zahir wal batinati lan kang batin. Ya. Dengan rahmat yang cuma satu itulah Allah kemudian menganugerahkan segala anugerah yang kalian terima. Bahwa kalian dikaruniai anugerah bisa mengenal Allah. Kalian dia dikaruniai anugerah masuk ke dalam golongan ahlus sunnah wal jamaah. Dan segala nikmat-nikmat yang ada pada kalian, baik nikmat lahir maupun nikmat batin, itu semuanya dikaruniakan kepada kalian oleh Allah dari satu rahmah itu aja. Dari satu di antara 100 rahmah itu. Nah maka famarjuun mongko den arep-arep min fadlihi saking lumane Allah al-azim kang agung ayyutimma apa yen to nyampurnakake sapa Allah dalika ing mengkono-mengkono rahmah. Maka bisa diharapkan bahwa Allah akan menyempurnakan rahmah itu untukmu. Fa innaman mongko sedune wong badha akan ngawiti sapa man bil ihsani kelawan agawe bagus fa alaihi mongko kuwi ngatasi man al itmamu tawi nyampurnaake. Ya, orang yang siapapun yang memulai dengan berbuat baik maka sudah sepatutnya dia menyempurnakan ya, kebaikannya itu.
Wa yaj'ala lan den arep-arep apa yen to dadekake sapa Allah min tis'in wa tis'ina sang rahmatan saking 99 rahmat laka kedue sira al hazza ing bagian al-wafira kang sampurna. Semoga kamu akan mendapatkan bagian yang sempurna dari 99 rahmat yang masih disimpan oleh Allah itu nanti di hari kiamat. Fanas alu mongko nyuwun kita Allah subhanahu wa Gusti Allah subhanahu wa taala Allah yukhayyiba ing yen to ora gawe kuciwa sapa Allah amalana ing pira-pira angen-angen kita min fadlil azim saking lumane Allah al azim kang agung ya saking ya kanugrahane Allah kang agung bi fadli kelawan lumane Allah inna ustuna Allah ku as-sayyidu bendoro al-karimu kang lomo al-jawadu kang ya maha lomo ar-rahimu kang maha welas amin. Wa amal aslu salis wana pun tawi pokok kang ketiga ya. Iku fi dzikri ma ing dalem nutur barang wa ada kang janjeni sapa Allah wa au adalan ngancam sapa Allah fil ma'adi dalam akhirat fal nadkur mongko supaya nutur kita fi zalikal ahwal ing dalem kono-kono pira-pira tingkah al khamsat la fal nadkur mongko supaya nutur supaya ingsun Imam Ghazali fi zalika ing dalem mengkono-mengkono janji lan ancamane Allah al ahwal al khamsata ing pira-pira tingkah al khamsata kang 5 apa iku yaiku al mauta kematian wal qabra lan kubur wal kiamat lan kiamat wal jannata lan swarga lan nar lan neraka wama lan barang fi kulli maqamin kang iku tetep ing dalem saben-saben panggonan minha saking 5 minal khataril azimi saking kekhawatiran kang agung lil mutiina kedue wong-wong kang padha taat wal asinan wong-wong kang padha maksiat wal muqassirina lan wong-wong kang padha sembrono wal mustahidina lan wong-wong kang padha berjuang. 5 ya dalam hal ini Imam Ghazali mengatakan ya aku sebaiknya aku menerangkan 5 keadaan yang terkait dengan soal janji dan ancaman Allah di akhirat nanti yaitu kematian kubur, kiamat, surga, neraka dan hal-hal yang pada setiap kekhawatiran itu pada setiap keadaan itu yaitu keadaan mati atau kubur atau kiamat dan lain-lainnya adanya kekhawatiran yang sangat besar bagi semua orang baik orang yang taat maupun orang yang maksiat, baik orang yang sembrono maupun orang yang bersungguh-sungguh dalam ibadah. Ya. Nah, amal mautu anapun ta kematian, fazkur mongko ilinga sira fi ing dalam kematian hala rajulaini ing ya fazkur mongko nuturo sira fi ing dalam kematian hala rajulaini ing tingkae wong loro. Imam Ghazali menceritakan contoh sebagai gambaran tentang kematian apa yang kita khawatirkan dari kematian itu menggambarkan kisah tentang 2 orang. Ahaduma ta salah siji rajulan iku ma barang ruya kang den riwayatake an Ibnu Syabramah saking Ibnu Syabramah. Ibnu Syabramah ini salah seorang alim yang hidup sekitar abad ke-5 Hijriah. Annau setune Ibnu Syabramah iku kala ngendika sapa Ibnu Syabramah.
aku dicek meneh. Soale kok ketemu karo Asy-Sya'bi ya. Dakhaltu mlebu sapa ingsun ma'asy-Sya'bi sertane Asy-Sya'bi. Asy-Sya'bi iki mestine adalah seorang alim ya. Namanya julukan untuk seorang alim yang nama aslinya adalah Abu Amr Amir bin Syarahil al-Humairi. Ya, Abu Amr Amir bin Syarahil al-Humairi. Ini rotok nyentrik iki Asy-Sya'bi. Ya, sekali waktu lagi tengah-tengah mulang sedang mengajar Asy-Sya'bi ini. Sedang mengajar begini ada tukang jual minyak lewat gitu, lihat Asy-Sya'bi sedang mengajar, mikul gendong minyak itu. Lihat Asy-Sya'bi sedang mengajar, terus dia berhenti, minyaknya diletakkan, terus masuk menemui Asy-Sya'bi. Syekh, mau nanya Syekh, bayai, saya mau nanya. Ya kenapa? Itu kan setan-setan itu kan anak-anaknya iblis itu. Lah terus iblis, istrinya iblis itu siapa? Takok ngono karo Asy-Sya'bi. Jare Asy-Sya'bi enake njawab, "Wah, biyen nalikane kawinan aku ora diundang." Jare ngene. Wah, enggak tahu aku waktu kawinan aku enggak datang, jare ngene ngono Asy-Sya'bi. Ya karena hal yang enggak perlu, lha apa kok dadak takok bojone iblis barang. Di bojo tek ora. Ada lagi yang nanya, jadi kita ini kalau buang air di tempat terbuka yang tidak ada penghalangnya, itu tidak boleh menghadap atau membelakangi kiblat. Buang air itu sambil menghadap kiblat atau membelakangi tidak boleh kalau di tempat yang tidak ada penghalang, yang terbuka. Ya, enggak ada dinding yang menutupinya. Nah terus, sekarang yang dimaksud dinding itu apa? Yang dimaksud penghalang itu apa? Ada orang bertanya sekarang, Syekh, kalau saya masuk ke sungai, selulup di dalam air, mandi sambil nyilem di dalam air, terus buang air, itu aku harus menghadap kemana? Maksudnya kan nanya dia itu, air itu bisa dianggap sebagai penghalang apa tidak? Dia nanya gitu. Itu aku harus menghadap kemana itu kalau aku nyilem di sungai sambil buang air? Jawab Asy-Sya'bi, ya menghadap ke tempat kamu meletakkan pakaianmu. Kalau enggak nanti dicolong orang. Ya. Asy-Sya'bi. Nah, ya. Jadi Syekh kita bukan abad kelima, aku tak cek meneh. Syekh Ibnu Syabromah ini bersama Asy-Sya'bi datang ala maridin ing atase wong lara naudu kang niliki sapa kita ya Ibnu Syabromah lan Asy-Sya'bi hu ing marid. Wa huwa hale utawi marid iku bima kelawan barang bihi kang tetap kelawan ma. Jadi dia dalam keadaan yang parah orang sakit ini. Wa indahu lan iku tetep ing dalem sandinge marid rajulun tayu wong akharu kang liya. Dia ditunggu oleh seorang lain. Yulaqinuhu kang nuntun sapa rajul akhar hu ing marid. Nuntun la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, la ilaha illallah, nalkin nuntun supaya dia mengucapkan la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Faqala mulai nuntun itu karo ngongkok, ayo kang la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, ayo kang ayo la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Asy-Sya'bi roh itu terus ditegur sama Asy-Sya'bi. Ya, faqala mengko ngendika lahu maring rajul akhir sapa Asy-Sya'bi ya. Urfuq bihi ya mbok
ya alon-alono sira ya aluso sira bi kelawan marid. Ojo kasar-kasar ngono, nuntun kok kasar. Jangan kasar-kasar yang lembut kalau nuntun itu. Fatakallama mongko guneman sapa al-marid wong lara. Kemudian orang yang sakit ini yang bicara. Faqala mongko ngucap sapa marid. Ya. Intulakkinni lamun nalkin sira ing ingsun awalam tulakkinni utawa ora nalkin sira ing ingsun fa inni mongko sedune ingsun niku la adauha ora ninggal ingsun ha ing kalimah thayyibah la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Kata si sakit, sudahlah. Kamu mau nalkin aku, nuntun aku atau enggak? Aku ndak akan tidak mengucapkan kalimat thayyibah sebelum mati. Aku tidak akan meninggalkan la ilaha illallah wahdahu la syarikalah walaupun kamu tidak menuntunku. Summa qara'a nuli maca sapa marid wa alzamahum kalimatat taqwa wa kanu ahaqqa biha wa ahlaha wa alzamahum lan netepake sapa Allahum ing wong-wong mukmin kalimatat taqwa ing kalimat takwa wa kanu lan ana sapa wong-wong mukmin iku ahaqqa luweh berhak biha kelawan kalimat takwa wa ahlaha lan iku ahline kalimat takwa. Janji Allah bahwa Allah akan menetapkan kepada orang-orang mukmin kalimat takwa. Kalimat takwa itu apa? Yaitu la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Karena orang-orang mukmin berhak atas kalimat itu. Orang-orang mukmin adalah ahlinya kalimat takwa. Faqala mongko ngendika sapa Syabi alhamdulillahilladzi najja sahibana. Alhamdulillah kabehing puji kulillahi tetep kagungane Allah alladzi iku zat najja kang nyelametake sapa ladzi sahibana ing dulur ingsun. Alhamdulillah. Segala puji bagi Allah yang telah menyelamatkan saudaraku ini, temanku ini. Wal akharu utawi wong kang weneh itu tadi contoh orang yang satu, yang pertama dan sekarang orang yang kedua. Iku ma barang hukia kang den critakake anna tilmidan sedune sawijining murid lil Fudail bin Iyad kedue Syekh Fudail bin Iyad hadarathu nekani hu ing murid apa al wafatu kematian. Ya wis nazak arep mati fadakhala mongko mlebu alih ing atase murid sapa al Fudailu Syekh Fudail wa jalasalan pinarak sapa Syekh Fudail indarosi ing dalam sandinge sirahe murid wa qara'alan maca sapa Syekh Fudail surat Yasin ing surat Yasin faqala mongko matur sapa murid ya ustaz yi la taqra ampun maos panjenengan hadza ing niki yi ampun maos niku yi fasakata mongko kendel sapa Syekh Fudail meneng gak sida maca Yasin summa laqanahu nuli nalkin sapa Syekh Fudail ing murid faqala lahu mongko ngendika sapa Syekh Fudail lahu marang murid qul la ilaha illallah ayo ngucap la ilaha illallah faqala mongko matur sapa murid la aqulu mboten iki kula mboten saged ngunekake niku la aqulu mboten ngucapake kula ha ing la ilaha illallah aku ndak bisa mengucapkannya li'anni krana sedune ingsun minha saking la ilaha illallah iku bariun lebaran ya Allah karena aku sudah berlepas diri dari la ilaha illallah piye iso ngene iki wa mata lan mati sapa murid ala zalika ing atase mengkono-mengkono kahanan tegese piye mati tanpa iman fadakhalah ya Allah ya
Syekh Fudel iki santrine ono sing ngono. Santrine Syekh Fudel bin Iyad. Fadakhala mongko mlebu sapa Al Fudel Syekh Fudel manzilahu ing daleme Syekh Fudel. Wa ja'al tumandang sapa Syekh Fudel iku yabki nangis sapa Syekh Fudel arba'ina yauman ing dalam 40 dina lam yakhruj ora miyos sapa Syekh Fudel minal baiti saking daleme. Sumaraahu nuli weruh sapa Syekh Fudel ing murid fil naumi ing dalem sare ngimpi wa huwa halu utawi murid iku yushabu den seret ila jahannam maring neraka. Faqala mongko ngendika sapa Syekh Fudel bi ai syai'in sebab dindi perkara nazaa nyabut sapa Allah Gusti Allah al ma'rifata ing ma'rifat mingka sanging sira cung wa kunta hale utawi khali ana sira iku a'lama talamizi paling pintere murid-muridku. Faqala mongko matur sapa murid bisalah sati asya tigang perkawis sebab tigang perkawis awalahu tawi kawitane telu iku binami mati kelawan adu-adu fa ini mongko sedune kula nukultu ngomong kula li ashabi maring kanca-kanca kula bi khilafima kelawan bedane perkawis nulayani perkawis kultu kang matur kula laka dumateng panjenengan. Ya, jadi Syekh Fudel begitu sedih melihat itu, kemudian beliau pulang ke rumah dan menangis 40 hari tidak keluar dari rumah sama sekali. Kemudian Syekh Fudel bertemu dalam mimpi melihat muridnya tadi itu diseret ke neraka. Dan Syekh Fudel pun bertanya kepadanya, kenapa? Sebab apa Gusti Allah kok mencabut makrifat darimu ini kenapa? Padahal kamu itu dulu itu muridku yang paling pinter. Dan muridnya kemudian mengatakan ada 3 sebab. Yai yang pertama adalah namimah. Namimah itu mengadu domba. Aku dulu ngomong-ngomong kepada teman-teman hal-hal yang berbeda dari yang ku omongkan kepada panjenengan, mengadu domba, mungkin menjelek-jelekan gurunya sendiri atau bagaimana. Wasani utai kang kaping pindho iku bil hasadi sebab hasad tu hasud drengki, hasad tu drengkeni kula ashabi ing kanca-kanca kula. Yang kedua karena hasud drengki kepada teman-temannya. Ya. Wasalisu tang kaping 3 niku kanabi ana bi niku kelawan kula napa illatun penyakit kula niki rin gadah penyakit fajik tu mongko nekani kula ilat tabibi maring dokter fasaltu mongko takon kula hu ing nyuwun ya takon kula hu ing dokter anha saking illat saking penyakit faqala mongko ngucap sapa dokter tasrobu sampean ngombe sampean fikul lisanatin ing dalam saben-saben taun qadhan ing sak sloki min khamrin saking arak. Saya ini sakit lalu saya pergi ke dokter, saya tanya dokter itu gimana ini obatnya apa penyakit ini? Kata si dokter obatnya itu saya setahun sekali saja, setahun sekali, tidak usah sering-sering, setahun kali saja minum arak 1 sloki obatnya itu katanya begitu. Fa illam taf'al mongko lamun ora nglakoni sira jari doktere tabqa mongko tetep bika kelawan sira apa al illatu ya langgeng bika kelawan sira apa al illatu penyakit ya, kalau kamu tidak mau minum ya penyakitmu tidak akan sembuh, akan terus sakit kamu. Fakuntu mongko ana sapa ingsun niku asrabuhu ngombe kula hu ing khamr. Maka kemudian saya ya istiqomah minum arak setahun 1 sloki. Ya.
Iki ya sekarang ini Masya Allah banyak. Ada orang yang menganjurkan minum apa, wine itu anggur yang difermentasi. Ya arak. Katanya wine itu untuk kesehatan jantung. Kalau mau minum wine itu membuat jantung lebih kuat, lebih sehat. Ono kancaku ditawani wine niku terus takon aku, piye enake iki? Ora anu lagi, bukan untuk mabuk-mabukan loh, ini cuma untuk obat ini, memperkuat jantung. Aku aja tombo jantung liyane akeh. Wis mangan bayem-bayem ta apa kono lho aku. Wine barang. Nah, ngono iku ya. Oh ya Allah. Nauzu nyuwun perlindungan kita billahi kelan Gusti Allah min sukhti saking bendune Allah allazi la taqata kang ora ana kemampuan iku mujud lana kedue kita bihi kelawan bendu, tegese kita tidak mampu menanggungkannya. Kita mohon perlindungan dari Allah dari murkanya Allah yang kita tidak akan mampu menanggungkannya. Summa azkurunuli nutur sapa ingsun hala rajulaini ing tingkai wong loro akhirane kang weneh karone. Ada lagi dua cerita orang lain lagi. Aduma kang utahe salah sijine rajulaini kuma barang hukia kang den critakake an Abdullah bin Mubarak saking Abdullah bin Al-Mubarak rahimahullah taala. Annahu sunna Abdullah bin Mubarak Ibnu Mubarak iku lamah tadoro nalikane sekarat. Ihtadoro itu mendekati ajal ya. Nadzara nyawang sapa Ibnu Mubarak la sama imaring langit fadhika mongko guyu sapa Ibnu Mubarak wa qala sekarat malah guyu wa qala ngendika sapa Ibnu Mubarak limithli hadza maring padane iki fal ya'mal mongko supaya ngamal sapa al amiluna wong kang padha ngamal ya. Guyu mergo seneng ternyata wis bener sing tak lakoni iki. Ya kudune nglakoni kaya aku ngene iki, wong-wong sing do ngamal iku kudune ngamalno kaya aku ngene. Dulu baru ketika sekarat beliau malah tertawa karena gembira melihat apa yang ya dijanjikan oleh Allah untuk amal-amal baiknya. Dan kemudian beliau mengatakan ya ternyata betul cara beramalku selama ini. Sebaiknya seharusnya orang-orang ini beramal seperti amalku. Ya. Ini Ibnu Mubarak. Wa sami'tu lan krungu ingsun Imam Al-Haramain radhiyallahu anhu ing Imamul Haramain radhiyallahu anhu. Imam Haramain iki asmane Abdul Ma'ali bin sapa ya lali. Abdul Ma'ali bin beliau ini adalah apa namanya murid Imam Syafi'i yang paling unggul ya. Jadi ya Imamul Haramain ini jadi paling alim di antara murid-muridnya Imam Syafi'i. Yuhki nyritakake to yahki nyritakake sapa Imamul Haramain al Ustadz Abi Bakrin saking Ustadz Abi Bakrin sing dimaksud ngene Abu Bakar Ibnul Furaq Abu Bakar Ibnul Furaq rahimahullah ana ustune Syekh Abu Bakar qala ngendika sapa Syekh Abu Bakar ngendikane kana ana li iku tetep kedue ingsun sahibun sawijining kanca ayyamat ta'limi ing dalem pira-pira dinane mulang. Ketika Syekh Abu Bakar Ibnul Furaq ini
mengajar dia punya seorang teman. Wa kan lan ana sapa sahib iku mubtadi'an seorang pemula. Kathirul juhdi kang akeh nemen-nemene fit ta'allum ing dalam belajar. Taqiyan tur takwa. Muta'abbidan tur sregep ngibadah. Jadi ada temannya Syekh Abu Bakar ini seorang yang sangat sungguh-sungguh di dalam belajar, sregep ngaji, sregep sinau, sangat bertakwa dan sregep ibadah. Wa kana lan ono sapa sahib bahkan lan ono iku layah sulu ora hasil lahu kedua sahib mal istihadi sertane berjuang seperti itu illal qalilu kejaba apa sithik. Sudah belajar sungguh-sungguh begitu lama tapi yang tidak kunjung pinter gitu loh ya. Sinau sregep tapi ora kasil ngalim. Sungguh-sungguh belajar sungguh-sungguh, tirakat dengan sungguh-sungguh, ya. Bertakwa dengan sungguh-sungguh, beribadah dengan sungguh-sungguh, tapi dia tidak berhasil menguasai ilmu-ilmu yang dipelajarinya kecuali sedikit. Jadi gobloknya mari-mari. Tunggu sinau mempeng isih ora kasil ngalim. Nah, fakunna mongko ana sapa kita iku nata'ajjabu, gumun kita min halihi saking tingkae sahib sampai kita terheran-heran gimana ya anak ini rajinnya begini tapi kok enggak pinter-pinter ya. Tapi kok dia enggak putus asa, sudah tahu kalau enggak pinter-pinter tapi ya tetap aja rajin ngajinya. Ngapalno, hafal-hafal tetap ngapalno terus ya, ngapalno lo lali, ngapalno neh lali neh, tetap saja terus tidak peduli hasilnya. Ya. Famarido mongko lara sapa sahib, falazima mongko manggon sapa ngenggoni sapa sahib makanahu ing panggonane sahib banal auliyai ing dalem antarane para wali-wali firrubati ing dalam pondok firribati ing dalam pondok jadi tinggal di pondokan ya, seperti yang kemarin saya ceritakan itu pondokan yang di situ ada wali-wali yang bertirakat di situ dan si temannya Syekh Abu Bakar ini tinggal di situ pada saat dia sakit. Walam yadkhul lan ora mlebu sapa sahib ila baitil marda maring rumah sakit, gak gelem mlebu rumah sakit, malah manggon ning gone pondokan bersama para wali-wali itu. Wa kana yastaidu lan ana sapa sahib iku yastahidu tetap bersungguh-sungguh di dalam belajar dan ibadahnya. Berjuang dalam belajar dan ibadahnya ma'amarodihi sertane lorone sahib fastadda mongko dadi nemen bi kelawan sahib apa alhalu tingkah loro ya. Wa ana halata ingsun niku ila janibihi mara maring sandinge sahib babe nama huwa mongko ing dalem nalikane huwa utahe sahib iku kadzalika kaya mengkono-kono nemen larane il sakhoso nalikane nyawang apa sapa sahib bibasarihi kelawan peningale sahib ila sama'i maring langit summa qala li nuli ngucap sapa sahib li maring ingsun ya ibnu furak wahai ibnu furak limisli hadza maring padane iki fal ya'mal mongko supaya ngamal sapa amiluna wong-wong kang padha ngamal ya wa tufiya lan den wafati sapa sahib inda dalika ing dalem nalikane iku ya. Rahmatullahi muga-muga
utawi rahmati Allah ku alaihi muga-muga tetap ing atase sahib. Sakit tapi tidak mau berhenti belajar, tidak mau berhenti dari ibadahnya sampai sakitnya semakin menjadi-jadi. Ya, dan kemudian Syekh Abu Bakar Ibn Furaq menengoknya dalam keadaan dia sudah menjelang ajalnya. Dan saat itu dia memandang ke langit dan kemudian berkata, wahai Ibn Furaq, seharusnya seperti yang kulakukan selama ini orang-orang itu seharusnya orang-orang itu melakukan seperti apa yang aku lakukan selama ini. Limithli hadza falyamal amilun. Seharusnya orang-orang itu melakukan seperti yang aku lakukan selama ini. Ya, karena dia melihat betapa indah ya apa yang dijanjikan Allah diperlihatkan kepadanya, dan kemudian dia wafat pada saat itu. Naam amal akhir wana penutai kang weneh iku fanahwu ma mongko iku padane barang ruwiya kang den riwayatake pemaan Malik bin Dinarin saing Malik bin Dinar rahimallah, yaiku ana ustune Malik bin Dinar iku dakhala mlebu sapa Malik ala jarin ing atas sawijining tangga la kedue Malik ihtadara kang sekarat sapa tangga. Faqala mongko ngucap sapa tangga wong sing sekarat mau lahu maring Malik bin Dinar, ya Maliku Malik, jabalani utawi gunung loro minarin saking geni iku benaya daya tetep ing dalam ngarep ingsun, ukallafu den peksa ingsun as-suuda ing munggah alaihi ma ing atase gunung loro. Malik bin Dinar punya tetangga yang sedang sekarat, yang kemudian ditengok. Malik bin Dinar menengoknya. Ketika ditengok, tetangga ini berkata kepada Malik, wahai Malik, ini apa ini? Aku melihat ada 2 gunung dari api di depanku dan aku dipaksa-paksa untuk mendaki 2 gunung itu. Qala ngendika sapa Malik bin Dinar, fasaaltu moko takon sapa ingsun ahlahu ing keluargane ya bojone tangga mau, ya, keluargane tangga mau. Faqalu moko ngucap sapa keluargane tangga, kana ana iku lahu tetep kedue wong ya, sing lara iku padha tangga mekialane utawi takeran loro. Ya. Ada mekial, ada mizan. Ada mekial, ada mizan. Kalau mizan itu timbangan berat, itu mizan. Ya. Kalau mekial itu takaran takaran isi. Ya. Kalau mizan itu yang diukur itu bahasa kilogram, ons itu diukur dengan mizan. Tapi kalau mekial itu liter, mut, itu sok itu diukur dengan mekial, takaran. Nah, orang ini kemudian ditanya keluarganya, kenapa ini ada apa ini kok dia seperti ini nih? Kok dia bilang ada 2 gunung dari api, ini apa? Kemudian keluarganya ngaku, ini loh Syekh, dia ini punya 2 takaran. Dia ini punya 2 takaran. Sama-sama tulisannya 1 liter, 2 takaran ini. Ya. Tapi yakilu kang naker sapa wong bi adhima kelawan salah sijine mekialen wayak talu ya yakilu itu naker untuk orang lain itu yakil. Dia menakar untuk orang lain dengan salah satu alat takaran tadi. Wayak talu lan jaluk takaran ya. Sapa wong bil akhiri kelan takaran liyane.
Karena Quran bi idza kaluhum bi idza talu gitu. Jadi ini termasuk mutaffif ini, wailul lil mutaffifin itu loh. Ya. Dia kalau menakar untuk orang lain dikurangi takarannya. Tapi kalau dia nakar untuk dirinya sendiri ditambahi. Ini namanya berdagang dengan cara curang. Takarannya seolah-olah sama, tapi sebetulnya isinya beda. Kalau nakar orang lain dipakai nakar untuk orang lain, isinya jadi cuma sedikit. Tapi kalau untuk nakar untuk dirinya sendiri, isinya jadi lebih banyak. Ya. Fada'autu mongko ngundang sapa ingsun Syekh Abu Bakar, Syekh Malik bin Dinar bima kelawan karone takeran. Fadoroktu mongko mukulake ingsun ahadahuma salah sisine takeran bil akhori kelawan liyane. Kemudian dihancurkan ya. Malik bin Dinar kemudian minta supaya dua takaran dibawa ke sini dan kemudian dia hancurkan dua takaran itu. Hatta kasar tuhuma sehingga mecah sapa ingsun huma ing takaran loro. Sampai pukulkan sampai pecah dua-duanya. Summa sa'altu nuli takon sapa ingsun Malik bin Dinar ar-rajula ing wong sing sekarat mau faqala mongko ngucap sapa rajul ma yazdadul amru alayya illa izama. Ora tambah apa al-amru perkara alayya ing ngatasi ingsun illa izaman kejaba apane gedene. Lah kok tambah nemen ya. Setelah dihancurkan, waduh ini malah nemen ini gimana ini? Ya. Jadi mengalami sekarat yang mengerikan orang ini karena dia biasa berdagang dengan curang. Naam ammal qabru anapun ta kuburan wal halulan kahanan ba'dal mautin dalam sause mati fa azkuru mongko nutur sapa ingsun fi ing dalam kubur hala rajulaini ing tingkae wong lanang loro ahaduma kang utahe salah sijine rajulen iku ma barang dukira kang den tuturake an ba'd sholihin saing sebagiane wong saleh qala ngendika sapa ba'd sholihin raaitu weruh sapa ingsun ketemu sapa ingsun Sufyana As-Sauri ing Sufyan As-Sauri fi naumi ing dalam turu. Jadi ada orang soleh bermimpi ketemu dengan Imam Sufyan As-Sauri ba'da mauti ing dalam sause wafate kapundhute Imam Sufyan As-Sauri. Fakultu moko matur sapa ingsun kaifa haluka ya Aba Abdillah ya. Kepriye kados pundi kahanan panjenengan ya Aba Abdillah Mbah Abu Abdillah. Abu Abdillah itu nama kunyah karena Imam Sufyan punya putra bernama Abdullah maka beliau disebut sebagai Abu Abdillah kunyah. Apa kabar? Apa kabar Mbah Abu Abdillah gitu kan. Fa'arada moko mengo sapa Imam Sufyan an misae ingsun wa qala ngendika sapa Imam Sufyan laisa hadza ora ana utawi iki iku zamanul kuna zamane undang-undangan kunyah. Gak kersa diundang Abu Abdillah ndak mau Imam Sufyan Ats-Tsauri. Ini bukan lagi zamannya kunyah. Fakultu mongko matur sapa ingsun kaifa haluka ya Sufyan. Kados pundi kahanan panjenengan ya Sufyan we Mbah Sufyan. Bagaimana kabarmu Mbah Sufyan? Fa ansa mongko tumandang sapa Imam Sufyan yaqulu ngendika sapa Imam Sufyan. Nazartu ila rabbi ayanan faqala li hani'an ridai anka ya ibna sa'idi laqad kunta qawwaman idzal lailu qad daja.
bi'abrati mustaqin wa qalbin amidi faduna kafakhtar ayya qasrin turiduhu wa zurni fa inni anka ghairu ba'idi. Ya Allah, nadortu ningali sapa ingsun ila rabbi maring pangeran ingsun iyanan kelawan meripat ya, melihat dengan matanya. Faqala mengko dawuh sapa pangeran li maring ingsun hanian, selamat hanian itu artinya enak, artinya selamat. Hanian, selamat. Ridhoi utawi ridho ingsun iku angka sanging sira ya bna Sa'idihe putrane Sa'id. Selamat engkau telah mendapatkan ridhoku. Laqad kunta yakti teman-teman ana sira nalika urip iku kawaman jumeneng idzal lailu nalikane utawi bengi iku qaddaja teman-teman peteng apa bengi bi abrati mustaqin kelawan air mata kerinduan wa qalbin lan ati amidin kang yo kangen. Fadunaka mongko marko sira faktar mongko milio sira aya qasrin ing endi istana turidu kang ngarepake sira ing istana. Wazurni lan tili sira ing ingsun fa inni mongko sedune ingsun angka saing sira iku guru baidi ora adoh. Jadi Imam Sufyan Ats-Tsauri menceritakan kebahagiaannya bahwa beliau bertemu dengan Tuhannya dan Tuhannya memberi selamat kepadanya karena semasa hidup beliau Imam Sufyan senantiasa bangun malam dengan air mata rindu dan hati yang rindu kepada Tuhannya. Maka Allah kemudian mempersilahkannya memilih istana manapun di surga yang dia inginkan dan menempatkannya di tempat yang dekat dengan Tuhannya. Warajul stani utawi wong kang kaping pindho iku ma barang dikira kang den tutur apa ma'anna ba'dhum sedune sebagiane ulama iku ru'ya den temoni ya den weruhi ada orang bertemu dengannya sapa ba'dhum fin naumi ing dalem sawijining apa den weruhi ya anna ba'dhum sedune sebagiane ulama sebagiane wong saleh iku ru'ya den weruhi fin naumi ya gitu. Ing dalam sare syahibal launi ing wong kang pucet warnane maghlulatan hale den belenggu apa yadahu tangan lorone wong ila unuqihi maring gulune wong
Itu gak ngono iki. Iki ba'duhum ana ba'dhum sebagiane wong mati ngono ae. Ulama. Sedune sebagian wong mati kuru iya den petuki finaume ing dalem turu. Jadi ada orang bermimpi ketemu dengan orang yang sudah mati. Nah, orang mati itu ditemui syahibal launi hale pucet warnane, maglulatan tur apa den belenggu apa yadahu ta'an lurune wong ila unuqihi maring gulune wong. Faqila mokon den takokake lahu maring wong ma ing apa faala agawe sapa Allah Gusti Allah bika kelawan sira fa'an sada mongko apa nyanyakake gawe syair sapa wong yaqulu ngucap sapa wong hale ngucap sapa wong ya. Tawalla zamanun la'ibna bihi wa hadza zamanun bina yal'abu. Tawalla wis kliwat apa zamanun zaman la'ibna kang dolanan sapa ingsun bi kelawan zaman wa za utawi iki iku zamanun mangsa bina kang kelawan ingsun yal'abu dolanan apa mangsa. Masa tempatku, masa ketika aku bermain-main sudah lewat ya. Dan sekarang adalah masanya zaman bermain-main denganku ya. Artinya dia mendapatkan ya penderitaan sesudah matinya. Naam wa hala rajulaini akharaini lan tingkae wong lanang loro akharaini kang weneh karone aduma kang ta salah sijine rajulain iku ma barang ruwiya kang den riwayatake apa ma'an ba'dus sholihina saking sebagiane wong saleh anahu yakustune ba'dus sholihin qalang dika sapa ba'dus sholihin kana ana iku li tetep kedue ingsun ibnun apa ibnun anak lanang istasyhada kang mati syahid sapa ibnun walam arahu lan ora nemoni ora weruh ingsun hu ing ibnun fil manami ing dalem turu ora tau diimpeni ila lailata tufiya fiha kejaba ing dalem wengine kapundhut fiha ing dalem wengi sapa ila lailati tuwfiya fiha ngono maring ora tau ditemoni tumeka maring wengine kapundhut sapa Umar bin Abdul Aziz Umar bin Abdul Aziz Khalifah Umar bin Abdul Aziz radhiyallahu anhu. Ada orang soleh punya putra yang mati syahid dan sejak putranya mati syahid itu dia tidak pernah bermimpi ketemu dengan putranya itu sampai pada suatu malam saat meninggalnya Umar Khalifah Umar bin Abdul Aziz radhiyallahu anhu. Nah, idra'aituhu nalikane weruh ingsun hu ing ibnun hu ing anak tilkal lailati ing dalam tilkal lailata ing dalam mengkono-mengkono wengi fakultu moko ngucap sapa ingsun ya bunayya hi anak cilik ingsun alam takun ana ta ora ana sira iku maitan wis mati lho nang kowe ora wis mati. Temu dalam mimpi benar dan lho nak kamu kan sudah mati. Faqala mongko ngucap sapa anak la mboten Pak la walakinni bal tapi restune ingsun ku istashhadu syahid ingsun wa ana halata ingsun ku hayyun isih urip indallahi taala ing dalam sanggene Allah taala urzaku den paringi rezeki kula. Enggak Pak, aku masih hidup ini. Aku ini syahid dan kemudian ya aku masih hidup, aku tinggal di dekat Allah dan Allah memberiku rezeki. Fakultu mongko ngucap sapa ingsun, majaa
ma utawi apa iku ja'a teka apa ma bika kelawan sira. Apa yang terjadi denganmu? Qala pengucap matur sapa anak nudia den undangake fi ahli samaing dalam penduduk langit, tengah-tengah penduduk langit. Ya, ala eling-eling layap kok ora keri sapa nabiyun sawijining nabi wala sidikun lan ora nek wong kang temen wala syahidun lan ora nek wong syahid illa wa hadara kejaba hadir sapa Nabi Siddiq lan syahid as-salata ing salat ala Umar bin Abdul Aziz ing atase jenazahe Umar bin Abdul Aziz. Ya. Fajitu mongko dugi kula ya. Di asyhada supaya ento nyekseni kula as-salata ing salat alaihi ngatasi Umar bin Abdul Aziz. Ya. Sumajik tukum nulin dugeni kula ing panjenengan li usallima supaya ento uluk salam kula alaikum dumateng panjenengan. Jadi loh kamu ini ada apa kok datang? Ada apa kamu kok datang? Ada apa nak? Lalu dia cerita ini Pak itu tadi itu diumumkan di langit itu penduduk langit diberi pengumuman bahwa semua nabi, semua orang-orang yang orang-orang yang bersungguh-sungguh di dalam iman dan orang-orang yang syahid semuanya hadir untuk mensolatkan jenazahnya Umar bin Abdul Aziz. Maka ya sekarang saya datang untuk ikut menyalati jenazahnya. Nah saya mendatangi sampean untuk ya menyapa saja Pak. Tinggal tilek bapaknya menyapa bapaknya. Naam wal akhiru ta kang weneh kuma barang ruya kang diriwayatake apa ma. Ya, ini janji Allah bagi orang yang mati syahid. La tahsabanna alladziina qutilu fi sabilillahi amwatan bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun ya. Wal akharu tawi wong lanang kang iku barang ruya kang den riwayatake apa ma'an Hisam ibni Hassanin saing Hisam bin Hassan ana ustune Hisam bin Hassan qala ngendika sapa Hisam bin Hassan mata mati li kedue ingsun sapa ibnun anak ya hadasa kang anyar. Jadi anak lelaki yang belum yang masih muda, yang belum dewasa karena baru lahir. Faraaituhu mongko weruh ingsun hu ing anak finomi dalam impen. Faidan mongko dumadaan wa utai anak iku asyabu wanen. Jadi Syekh Hisam bin Hassan ini punya anak yang wafat ketika masih muda, masih anak-anak, sudah meninggal anaknya ini. Tapi kemudian Syekh Hisam ini bermimpi ketemu dengan anaknya sudah punya beruban. Ana bocah cilik wanen iki piye? Masih anak-anak tapi sudah berubah. Fakultu mongko takon sapa ingsun ya bunayya wae anakku. Ma hadza syaibu. Ya. Iku apa ada syaibu ta iki lahuan. Lu kamu kok bisa berubah ini gimana? Kamu masih kecil kok berubah. Allah. Qala matur sapa anak lama kudima ngono nalikane den tekaake alaina ing atase kita tiang-tiang kang sampun pejah niki sapa fulanun si fulan seseorang
Zafarat mongko berdesis apa jahannamun neraka. Berdesis karena apinya bergolak. Ya. Seperti api yang bergolak. Likudumihi sebab tekane fulan zafrotan kelawan desisan lam yapko kang ora keri minna saing kita sapa adun wong suci illa syahaba kejaba wanen sapa ahad. Desisan neraka itu membuat orang yang mendengarnya tuh langsung beruban. Semua yang mendengar desisan neraka itu langsung keluar ubannya karena ngeri. Ya, ya Allah, nauzu nyuwun perlindungan kita billahi kelan Gusti Allah Ar-Rahim kang Maha welas minal adzabil alimi saking siksa kang larake. Na'am amal kiamatullahu a'lam. Hmm.